ing mangke muspun jene kula wonten ing sasana kursi dadi kita inggih sasana rinenggo ingkang musiline nek badhe permadeni sinembarang kastuba manih sasonan doyang rum gambar ngatnya kebatin jroning sasana bahagia kawuryan putra kemanten sekalian sampun kalenggahaken wonten ing sasana dampar kang rinenggo ing pangajap pemeta nugraning Gusti Kang Murba ing kawasa mugi wonten nira wong bagus lan wong ayu panjenengan lumban wonten ing madyaning putrayan kang agung tansah manggena keluarga kang hayem tentrem asu ingkang kaesti bagya mulya ingkang sinebut Pingantopan jurung pamdong ingkang wilujeng sagung para rawuh mliginipun para sepuh para pini sepuh ingkang keparengan berkahi gelaring tasakuna wonten kalih yang sama. Sampun sawetawis anggepun lenggan kadang desan inggih panjenenganipun Bapak Nabi Ibu Martini liwai sang Romo saha ingkang Ibu Bapak sakiran Ibu Suryana dening mangke Dayata nggih putra temanten sekalian anggraku sasmita saking sang juru sembaga kita Tarias Manten ini saweding lumantir adat budaya Probolinggo Jangkung. Monggo Bu, sampun sawetawis sedherek ingkang kadang pisan. Daya-daya putra temanten sekalian. Kadherekaken caket marang palungganira ingkang rama saengkang Ibu. Meminta idilan panis.